angen-angen ya perlu angen-angen gue selama ini gue ngalami apa mesti gue iso niteni berkali-kali sebetulnya setiap orang dari kita itu mengalami cobaan-cobaan, kangelan-kangelan, dan kemudian dilalah kok diparingi jalan keluar, dilalah diparingi jalan. Ini pernyataannya Gusti Allah. Aku itu kadang-kadang tak angen-angen, anggungan dewa kok isih urip ya. Anggungan dewa aku isih urip itu kadang-kadang gumun. Insyaallah. Mulai ngiling, mulai kawit jaman cilik, biyen. Neng pondok, aku neng pondok aku Masya Allah. Manggun neng kriapiak 15 tahun. 15 tahun aku. Saben sasi aku roto-roto weselku entek seminggu. Seminggu aku duit entek. Jadi sing telung minggu ya wallahualam aku. Aku duit aku. Semua-semuanya kadang-kadang mangan yang ditewong, kadang utang, kadang. Kok bisa urip nanti seperti ini? Neng Mekah. Neng Mekah itu asalnya dijak Abah lu mau kaji. Bareng tekan kono serantuk melu mulai. Seperti ini aja. Ngobis zam-zam masih ngakeh. Aku manggut di Mekah. Visane visa haji. Padahal aku wis duwe tiket muleh. Tiket muleh kan ora kanggo, kan eman-eman. Tiket muleh ora kanggo eman-eman kuwi. Wis tak tawa-tawano wong, sapa sing gelem tuku tiket? Ora ono sing gelem nuku. Ora siji bocah pati, jenenge Sobron apa sapa lali. Bocah pati. Gelem nunggu, berarti kalau tumbasnya tapi sak paspore. Gelem nunggu tiketnya agar sak paspore. Timbangan orang payo tak wani, ya sak paspore lah. Jadi aku urip di Mekah itu, setahun punjul itu orang di paspor. Orang di identitas babar pisang. Kok umpama waktu itu aku mati di Mekah, itu seorang di identitas, mereka menurut catatan, aku wis mulih, pasporku digawa mulih Sobron. Wis bali pula. Sing nang Mekah iku sapa? Ora ana catetane. Lah urip nganti seprene. Iki pernatane Gusti Allah kabeh. Pernatane Gusti Allah. Lah kok nek eling kaya ngopo? Iki kan ngono nang Gusti Allah iku. Eling-eling ah, kaya ngopo mbiyen kuwi selama hidup kowe nampa coba macam-macam tapi tak slametno Gusti Allah. Lah saiki nek kowe nampa tugas untuk melakukan satu tugas yang berat, yo aja kuwatir wong aku ngawasi kok. Gusti Allah tansah ngawasi, Gusti Allah sing nata. Ora usah wedi. Ora. Dingadepi apa-apa waneni ae. Engko ora dipernahno pangeran. Ngono. Pancen iki tugas ya lakone ora diperang per pangeran. Oh iya masyaallah. Lha kok kira-kira kasil apa ora ya mbok, pokoke dilakoni sik apa jare kersane pangeran iki. Kuwi kok masyaallah. Aku ngalami semeh koyo ngene iki meh. Nalika aku putus asa dengan dunia fana, dunia kok kocar-kacir ngene iki. Aku rumongso secara analitis berdasarkan analisis, analisa terhadap keadaan ini, aku jane melihat ada jalan keluar. Orang jalan keluar itu, tapi kok wangel ora karuan, jalan keluar itu kaya-kaya mustahil. Ora mungkin aku iso nglakoni. Apa mana wis tak jajal ngomong rono orang ngandel. Tak gawa meneh ning gone wong liya meneh sing kira-kira wong gedhe sing duwe kekuasaan, duwe kemampuan. Tak kandhani orang ngandel. Ngantek bola-bola orang ngandel, nek ora ngandel kabeh mosok aku mangkat dhewe.
Padahal aku Masya Allah ya, orang di bondo apa-apa ya. Orang di reputasi murah. Putus asa. Bareng sowan Habib Zain Ba'alwi, Habib Zain bin Smith bin bin Ibrahim bin Smith Ba'alwi. Habib Zain bin Ibrahim bin Smith Ba'alwi iku ning Madinah. Jarak oleh aku takok-takok kanca-kanca ngono. Aku pengen sowan Habib Zain bicarane. Sowan. Karepku yo nakokno iki sepundi ngeten iki karepku. Tapi aku durung ngantek matur apa-apa Habib Zain wis ngendika akeh-akeh. Yo intine ngono. Kowe ora ngerti takdir kok. Orang itu takdir ya, ikhtiar aja pokoknya. Ikhtiar. Bodoh-bodoh raro ya. Nek hasil ya bejo, nek ora ya piye meneh. Nek hasil ya bejo, nek ora ya piye meneh. Ngono to. Lah aku di ngendikane ngono ku iso ilang susahku. Wedi susah ilang kabeh. Menawa campur suwuk. Bibjen oleh ngendikan campur apa diniati nyuwuk aku. Aku metu saka daleme Bibjen ilang kabeh susahku. Alah padha raro kalah cacak menang cacak. Lakoni ngono ae. Nah, bariku terus midar-midar karo karuan aku. Wujude saiki dadi tokoh internasional. Mergo ya menawa ya pancen kersane pangeran. Wong bejo mbah apano. Nabi Musa iku digedhekno atine karo Gusti Allah maksude. Kowe eling to kowe biyen ngalami apa wae. Ngalami perkara sing abot-abot kuwi nek ora dipernahno dening Gusti Allah mati wingi-wingi. Kowe lahir wae, kawit lahir ku lahir pada tahun yang seharusnya dipateni Nabi Musa itu. Karunya. Nek ora dipernahno pangeran ya dipateni bayi liyane sing bayi lanang liyane sing lahir tahun itu dipateni Nabi Fir'aun. Nabi Musa kok ora, ini ora dipernahno pangeran bisa. Dikintirno ning kali kok ya selamat. Kok iso kepethuk ibune meneh. Kok ya mateni wong Kipti kok melayu kok ya ditulungi putrine Nabi Syuaib kok dilalah. Mergo dipernahno dening Gusti Allah. Mulane ora sawedi. Ini tujuan sing bener. Dipasrahno pangeran ora sawedi apa-apa. Mlaku ngono ae. Kasil bejo ora kasil ya piye meneh ngono ae wis piye meneh wong takdir sing gawe takdir pangeran Sayyidina Umar bin Khattab iku paling nasihat karo putrane Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu ma dawuh Sayyidina Umar idza akhlasta niyyataka lillah kafallahu ma bainaka wa bainan nas. Idza akhlasta niyyataka lillah kafallahu ma bainaka wa bainan nas. Nek kowe iso ngresikno niatmu krana Allah taala. Bo ikhlasno tenan niatmu krana Allah, engko Gusti Allah sing beresi urusanmu karo menungso. Kowe butuh urusan karo manungsa kepranggel urusan apa engko ben diberesi Gusti Allah dhewe. Kafallahu ma bainaka wa bainan nas. Wallahu a'lam.